Apapun yang terjadi, Indonesia akan tetap aman, NKRI tetap utuh, Ahlus Sunnah wal Jamaah tetap istiqomah di bumi Indonesia. Amin Allahumma amin Allahumma. Mulane terusno lek nggih majelis kaya ngene iki terusne. Terus. Leh. Iki malam ini Bapak Ibu, para jamaah, yang bikin majelis bukan hanya Darungan. Ribuan tempat di Indonesia malam ini bikin majelis semacam ini. Tidak ada negara di dunia ini yang seperti Indonesia. Malam ini saja udah ribuan tempat. Belum yang besok siang, besok sore, besok malam. Wong aku tok iki mau sedina ning Blitar tok ping 3. Lho. Wingi aku petang dina gak mulih. Banyuwangi, Jember, Lumajang, sedina ya 3-4. Ya laris wis ket biyen, Mir. Biyen aku ki walaupun wong lawas tapi gak expired. Ya alhamdulillah ya tetap FYP. Nggih. Belum yang lain, coba majelis-majelis yang lain. Kula niku wis keliling ten pundi-pundi isine majelis jamaah luar biasa Indonesia ini. Ini kalau digambarkan titeni yo. Desa niku kapan majelisnya urip. Pengajian, sholawatan, zikiran, yasinan, manakipan, kuwi alamat desane kuwi barokah. Masyarakate guyub rukun tentrem ngono uripe. Mergo majelis-majelis ngene iki kalau digambarkan seperti pepohonan yang rindang. Desa itu kalau banyak pepohonan yang rindang, hawane adem. Lek kapan hawane adem, masyarakatnya ayem, tentrem karena hawanya sejuk. Desa kok gak ana pepohonan, mergo pepohonane itu dibuabati kabeh, wit-witan ditebangi kabeh, maka akibatnya desamu akan menjadi entak-entak. Apa entak-entak itu bahasa Indonesianya ya? Ya entak-entak. Karena nggak ada pepohonannya. Lewong yasinan ra enek, manakipan ra enek, sholawatan ra enek, pengajian ra enek, panas hawane. Deh. Nek kathah pepohonan kayak gini masyarakatnya guyub rukun, ono masalah apa ae gampang diselesaikan. Wong ketemu neng majelisan bisa dimusyawarahkan. Saged difahami nggih? Ini saya katakan ibarat pohon yang rindang. Kalau banyak pohon yang rindang para jamaah akan berdatangan burung-burung hinggap di pohon itu karena merasa damai. Setelah hinggap, burung-burung itu akan berkicau dan bersenandung tentang cinta dan kerinduan. Loh majelis ini berdatangan orang-orang solih solihah. Di majelis ini berkicau tentang cinta Allah, bersenandung tentang rindu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mau jenengan dijak zikir, dijak sholawatan, dipimpin guson, dijak zikir, itu sesungguhnya jenengan berkicau tentang rindu Allah, bersenandung tentang cinta Rasulullah, sehingga merasakan kedamaian. Beda lagi kalau pepohonan dibabati, ditebangi, nggak ada pepohonan yang tumbuh ilalang, yang tumbuh apa? Kok walang? Tidak ada pepohonannya kok. Yang tumbuh ya semak belukar. Nggak ada burung-burung yang datang ke situ. Yang ada binatang-binatang melata. Kuwi nek ketemu isine meng tukaran karo kerah. Delok kae lek nanggone semak belukar kae isine lak luwak, garangan, macan rembah, ula, nyambe. Kuwi nek ketemu mesti cakar-cakaran, nek ketemu mesti tukaran. Mu desa kok ora enek yasinan, tahlilan, manakipan, pengajian, sholawatan. Ini masyarakat itu gampang tukaran, panas hawane. Makanya ojo ditebangi pohon-pohon. Nah kalau ada majelis semacam ini, saya yakin ini yang datang bukan hanya burung-burung Darungan, bukan hanya burung-burung jiwut. Dari desa lain berterbangan ke sini. Karena di sini ada pohon yang rindang, ikut dzikir, ikut sholawatan, merasakan kedamaian. Bahkan dari kecamatan lain ada yang datang ke sini kok. Saya jauh-jauh dari Bojonegoro terbang ke sini karena di sini ada pepohonan rindang. Saya ke sini itu dalam rangka golek
Kok iso duwe golek dulur golek kanca ngono. Kanca karo dhuwit iki jelas penting. Ya Allah, berarti dulur karo dhuwit ya penting. Mulane pilihan apa-apa kae ya milih calon sing ngekeki nganti tukaran karo keluargane dhewe kae ya gara-gara tenan. Berarti kanca karo dhuwit milih. Astagfirullahaladzim, jamaah sholawat nariyah kok edan. Ya penting kanca kok iso. Jajal saiki dhuwitmu akeh, dhuwitmu wis akeh ora kena diitung. Tapi sampean ora ndek dulur, ora ndek kanca. Urip ijen tengah ora-ora dadi ketua suku blekok. Arep mbok nggo apa dhuwitmu, arep mbok nggo apa nggo nguruki awakmu. Percuma dhuwit akeh ora duwe dulur, ora duwe kanca. Nggih napa mboten? Lah iya, mbok sampean ora ndek dhuwit tapi dulure akeh, kancane akeh. Gampang. Ana kesusahan ya akeh sing bantu, ana kerepotan akeh sing bantu. Nggih napa nggih? Nah, mulane kanca karo dhuwit kuwi luwih penting. Astagfirullahaladzim. Aku ngerti ngene ra mangkat tenan kok. Lah, ngono. Dadi pesen kula pokoke diterusne. Lho piye maksude? Ya kurang ya sesuk neh to Bu, kok sesuk sak nang majelisan neh kok Lah ngene iki wis sampean nderek mawon. Terus insyaallah barokah. Nah, ngene iki aja dianggap sepele majelis kaya ngene iki. Bentuk akhlake kula jenengan dados sae. Paling boten jenenganku nek nderek kumpul-kumpul ngeten iki mangke dibentuk duwe akhlak rendah hati. Namanya tawadhu. Ngono, ibu-ibu khususnya ibu-ibu kula pesen Bu. Nek wonten tanggane jenengan sing mboten purun nderek majelisan, mboten purun nderek ngaji, kula kirim salam. Sampene nggih. Mbak entuk salam kanggone kale sing tukang ceramah sing manis kae le, Mbak. Sampeyan dikongkon melu majelisan, dikongkon melu ngaji. Soale ngene, wong wedok kok meng ngutek wae ning omah, utak-utek ning omah, glibat-glibat ning omah. Utak-utek ning omah, tutul til ning omah. Rungokne to. Wong wedok iki kapan model ngono ki men utak-utek ning omah. Utak-utek ning omah mbek nutuli awak. Engko akhire mesti kok owek-owek. Rumangsane kaya ayu-ayu dhewe. Soale ora enek saingane. Ora enek saingane wong ning omah dhewean, meng utak-utek mbek tutul. Rumangsane kaya ayu-ayu dhewe. Njajal kowe nek wis kumpul-kumpul ngene. Wis kumpul-kumpul kaya ngene iki, ternyata ayumu ning omah mau tamat riwayat. Coba saiki sampean nang noleh ngiwa noleh nengen. Engko sampean nak terus iya. Ayu kae ambek aku. Kok iso temboke ra melek apa piye mripatmu? Astagfirullahaladzim. Nggih. Alhamdulillah bocah cilik kene iki keren-keren. Pinter-pinter. Maksudnya pinter bantah. Top. Wong niku ngapunten, wong wedok ayu kok ora gelem kumpul-kumpul mesti kemayu. Ana wong sugih kok ora gelem kumpul-kumpul mesti semugih. Rumangsane kaya sugih-sugih dhewe. Lah pancene uripe meng ngutek ning sak lingkungane. Pancene iya nek sak lingkungane ndekne paling sugih dhewe. Jajal metu kono kowe nek sepethuk konglomerat kae. Mengkeret kowe sak pira donyamu. Ngono lho. Loh, wong pinter gini ora gelem kumpul-kumpul mesti dadine keminter. Kaya pinter-pinter dhewe. Lho pancene iya kok no lingkungan kono sing ngimami tahlil ya ndekne, sing mimpin yasinan ya ndekne, sing khutbah Jumat ya ndekne, sing ngimami salat jamaah ya ndekne. Ya kaya pinter-pinter dhewe. Jal kowe nek wis kumpul karo kiai sing alim-alim tenan kae. Lho saestu ngapunten, kula niki mboten kiai. Ya ora iso ngaji. Tapi nek dibanding sampean ya sik rodok lumayan kula.
Lho kula nek lek empun kempal kalih kiai-kiai sing tenanan kae. Lek ngene-ngene iki kan rapatek kiai to. Kula nek empun kempal kalih kiai-kiai sing tenanan nika, kiai-kiai sing alim, sing zuhud, sing wirai, masyaallah. Kula niku rumangsa cili rumangsa bodho elae lo tenan kuwi. Ya Allah, wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Dan di atas orang yang berilmu masih ada orang yang jauh lebih alim. Mulane lek santri-santri ngaji nika Bapak Ibu, huruf hijaiyah yang menjadi simbol sifat tawadhu itu huruf wawu. Huruf wawu itu melambangkan sifat tawadhu. Sampeyan delok. Huruf wawu niku bentuke rak melungker madhep mengisor. Ana wawu kok madhep menduwur. Niku wawu celutak. Huruf wawu niku delok. Gayane rak melungker terus ndingkluk. Nggih mboten? Itu simbol sikap tawadhu. Secara zahir wong tawadhu niku sikape rak ngene. Lho ngene. Ora enek wong tawadhu ndangak ya ora enek. Enek wong mlaku nek ndangak engkrah-engkrah, bolone Raja Firaun ambek Abu Jahal. Nek wong tawadhu mesti ngene. Umpamane kita orang Jawa, kita orang Timur, namanya andap asor itu betul-betul diprioritaskan. Nggih napa nggih? Nah, wawu niku simbole tawadhu. Mulane ndingkluk melungker. Lah wawu kuwi dadi alamat i'rab rafa. Rafa itu artinya tinggi. Ketinggian derajat, keluhuran derajat. Man tawadhu'a lillahi rafa'ahullah. Siapa yang rendah hati, tawadhu karena Allah, justru akan diangkat derajatnya oleh Allah. Niku rafa. Nah, dadi alamat i'rab rafa pada dua tempat. Satu, asma khamsah. Lek ngajimu wis dhuwur asma sittah. Dua, halo? Jamak mudzakkar salim. No. Sampeyan niku lek kepengin rafa, kepengin dhuwur derajate donya akhirat, kudu jamak mudzakkar salim. Jamak iki kumpul-kumpul. Wong kang soleh kumpulono, pundhut ilmu lang hikmahe, mudzakkar orang-orang yang disebut-sebut kebaikannya, salim atine selamat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Mulane jenengan nderek jamian ngeten niki wis pas, jamak mudzakkar salim. Sampeyan kumpul-kumpul karo wong-wong sing disebut-sebut kebagusane supaya untuk barokah ilmune, terus selamat atine sampeyan, selamat nasibe sampeyan donya akhirat. Lah terus asma sittah, abuka, akhuka, hamuka, hanuka, fuka, dzumalin. Lah niku sapa? Bapakmu, sedulurmu, pamanmu. Ya kula sampeyan dikongkon nyedulur apian karo sapa wae. Berarti ya hablum minallah, ya hablum minan nas. Sampun muga-muga wonten manfaate sing kula aturake. Niki pun jam 12:00 saestu kathah kalepatanipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Muga-muga sedaya diparingi saged istiqomah lan nderek majelisan kados ngaten menika, keluargane tentrem sakinah, putra-putrine sholih sholihah. Nggih, tinti wancinipun tinimbalan ngersane Gusti Allah pinaringan husnul khotimah. Al-Fatihah.